selalu warga masyarakat Simo Kemadungan Ngawi selalu dalam keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Karo Mas Jo Klitik. Niken iki bareng gabung ning Madangkara Dulon ketok alus. Jatmiko anteng kaya ngono. Ditanamkan itu adalah kearifan. Niken lho Jatmiko. Secara penampilan iki Niken. Lah iya. Anteng alus. Lah iya kok kaya Jatmiko iki beda. Jatmiko iki kono iki Niken. Iya. Lho. Jatmiko dalang kok ya. Lah iya. Maksudnya jenengan lurus ke to Jatmiko nu. Jatmiko tegese bocah iki saiki mai dadi alus, anteng, tajem ngono lho. Lah kuwi lho. Dadi nek kaya Niken tajem ya. Lek tajeme Niken karo bojoku tajem bojoku. Oh iya. Bojoku anggere nek barang apa no, ketok apik no, mata langsung ngene. Tajem bojoku. Kowe mulih nggo dhuwit ngono bojomu? Wis tajem langsung nyolong. Ah wong bojo ki tandani ya to, Nduk. Dadi non sewu, Nduk, sampean ki bener sing dingendikake Mas Cahyo. Pelajari dulu yang sulit, baru kita pahami yang tidak sulit. Pelajari dulu tradisi, baru yang modern, baru kita dikonsumsi. Jadi pas bocah iki, tembange halus ya kena, kasar ya kena, nyamleng ya kena. Jadi pas konsumsinya itu menyeluruh, ngono lho. Majemuk, jadi ngendi-ngendi kena. Talent. Nah, iso sembarang aku iso lho. Lek multi talent kalah bojoku. Bojoku multivitamin. Lho. Iki munggah panggung ketok mriyayi, ketok alus. Niken kek rung nembang, penonton urung keplok. Lho, bojoku rung nembang, munggah panggung tok penonton wis ora. Saka ayune? Ora, bareng ngadeg lho njlungup ndase ketatap genjot. Penyanyi goblok. Lah dek iki yo dadi dancer yo sukses ngono lho. Nang tak critani yo ya ki anu. Pripun? Tantemu saya ngujan. Jane mbok kon dadi sinden lah apik to. Bojoku tak kon niru ke lho contohnya Niken lho. Nah, dadi sinden Waranggana sing apik. Bojoku sudah terkontaminasi dengan zaman, Mas. Nang nggih. Saiki kan Blitar, Kediri, Blitar, Tulungagung, Blitar daerah Blitar Ngetan. Malang. Niku sudah saya kira son-sonan to, Pak. Horeg. DJ. Bojoku saya dadi instruktur ya, Pak. Instruktur senam. Instruktur joget horeg. Ya ning ngarep. Iya, karena apale bojoku mesti joget ning ngarep dhewe. Tek saiki ora gelem manggon ning ngisor, saiki njaluk ning dhuwur truk. Ya mbok gene katok ketat-ketat kae. Kanggone ketat lha kok bojoku kan sikile ireng, Pak. Ken. Lah kok tak wae ketat ki coklat. Lah kok malah kaya telo kaspe. Ane dituruti wong senengane bojo. Ya, kita turuti karena saya itu sebagai suami harus bisa menyenangkan apa yang menjadi keinginan istri. Betul. Akhirnya kalau tuku truk dhuwur tak pasangi genjot niku loro musuh siji. Oh, 2 meter karo 1 meter. Khusus untuk khusus kanggo bojoku, Nduk. Begitu joget aku nggawa pelembungan karo nggawa aqua, Pak. Anakmu mbok momong anakku karo nggawa aqua nggo jagane bojoku ngelak. Karnaval Agustus iki lho. Oh iya. Terus gak prai, Pak. Bojomu numpak truk, anakmu mbok seret. Tak seret. Mas aku kirik wis seret betul. Mas mbok gandeng, tak gandeng. Angger mlaku 10 meter tak tawani, "Ngelak, Nduk." "Lu ngelak, Mas." Tak wae banyu. Wah. Bojoku karo joget. Apik. Bojoku kula niku. Nggih, apik lho, apik lho. Ning ndur. Jogete piye men jogete? Coba satu Bojoku lho kuwi. jogetane apik. Meten niku. Apik kuwi ya. Lah kok genep 100 meter. Ngelak, Nduk. Lah kok tak kok ora enek aku yo. Lah ning ndi, Mas? Leren paling. Leren pin kok tiba kecantol kabel PLN. Berarti aku noleh lah kok gandul-gandul. Lah keduren kok kuwi. Nggih. Tembangmu sing lagi kepenak apa, Nduk? Nek iki asli apik, Pak. Nggih. Niki nembang sakniki iso. Selendang biru sing ana pundakku. Ki ya penak. Sembarang iso niki. Niki tembang Banyuwangen ya iso kok. Rasa mbok warai. Rasa mbok warai iki sembarang iso. Lho, lah iya.
Tembangmu sing kepenak apa, Nduk? Jajal, Nduk. Kan? Tembang khasnya Madangkara aja. Lah, kuwi apa kuwi? Kitir Sumilir. Wah, kuwi, Nduk. iya. Karyane sapa, Nduk? Ki Gedhek Siswantara. Nah, iya. wonge ning ndi, Nduk? Teng Kediri. Kenal ya? Nggih, Loh, kenal. kuwi sik pernah karo iki enek sangkut paute, Nduk. Masa? Pak Gedhek ki? Heeh. Kuwi dalang lho kuwi. Lah iya. Teko Kediri asli lho. Ketua Pepadi Kediri. Heeh. Kuwi ngono ya guru lho. Kepala sekolah ya kan. Ya aku Pak Bone. Ora kowe iki tak unggahke malah. Aja bukan aku ceblok malah bosok aku. Iya. Coba anu dipun garap gamelan nggih, Gus. Garap gamelan yang kedua engko jaranan. Bisa ya, ada kala sakit ya, Mas? Saged ning alus, nggih alus nggih. Saged. Sama malah ganteng, Mas. Nyapa? Kita gondrong Heeh. ganteng. Rambutku molet saiki. Ora trimo mau mbolone WC ngono bapakku saiki maling ngeloni kan. Belanono. Enek geleme, Pak. Piye kuwi? Ya biasane njaluk sangu wi. Sapa? Ki? Ora tau dhek disangon ora tau gelem. Aku ora tau Masa? aku iki wis sugih lho, Pak. Heeh. Nek ngono aku wis sangonono. Engko lek koper tak sangon lho. Iki nuwun sewu, bojoku lek ku jatah lho. Seminggu 15 juta kuwi. Wah, masa Allah. Sik. Mas Cahyo kuwi wae sing benbengi mayang. Lah, kuwi. Bojone wae ora tau lho nganti tekan sakmono Seminggu apa-apa 5 juta, 3 juta. Kuwi kurang tresno karo aku iki. Iki panjenengan mek mayang karo dosen lho. Lho. Lah aku kan ndagel angkringan ya rame. Loh. Bojo ki sak minggu 15 juta. Ngantek ora entek, takon sapa nggone tangga-tanggaku aku. Loh, mbok kon ngapo ki? Wis takon wis kono, lek kowe pancen ra iso ngentekne dhuwit iki, kowe rabi karo wong liya aku. Oh iya. Lah anakmu piro lek sekolah sangune? Sekolah ki sangune sing TK kuwi 1,5 Mas. Apik no kuwi. Ora entek mulai tak gepuki Mas. Sik to. Lah nek bojomu bulan jatah sakmono ki terus ndahne aduse lak ya padha banyu, Mas. Oh iya. Banyu ki mau PDAM, gudiken bojoku Mas. Lah terus Bojoku adus iki aqua Mas. Wah, aduse aku ah. Sendina ki entek 10 galon. enggak iman-iman ngono ya. Lah nyapa to wong sugih. Sikatan. Sikatan iki pokari sweet. Loh. Hukummu ya. Lah iya, ngantek nggih banyu keran memprengen cangkeme Mas. Alergi ya? Kramas. Keramas ki lho Fanta. Oh, ndek ibarat keramas ndase dirubung semut tok. Heeh, aduse nggawe banyu aki malah. Lah, Nggih. lek banyu aki cawike Mas. Glodok kabeh. Lah tak del lah kok malah ompong ya aku. Poclok ora. Maka diaturaken Kitir Sumilir. Sik to, Bos. Introne piye aku ya pengen Madangkara ki, introne piye Kitir Sumilir ki. Lho garapan. Garapane piye? Mas, suwira pedhok ngene iki aku. Iki kok ya gene minta lagi iki. Ngawur kono nyilih kene kok iso. Ya gone minta ora anggen jeplake kowe. Rupane meh padha dudu kuwi ngawut ya. Iki ki serupa tak sama. Asline sing ning kono ya iki. Oh, duduk deng duduk. Iya. Nggih. Piye arep intro piye Mas Kluthuk kuwi? Introne piye Kitir Sumilir lho, Bos? Jajal, intro. Intro sih Mas. Rumane jajal. Madangkara ki apa iso? Kan biasanya kan musik modern lho, Pak. Digawe gamelan apa iso? Bisa. Iya. Ini dosen semua, dalang semua kok iso. Nggih, coba intro tok Mas. Ompake tok yo. Ji, ro, lu. Introne depan padha no nin no nin no nin no nin no. Introne iki. Moji roji. Tak langkai. Piye pendapatmu piye Mas Kluthuk? Introne ngene iki. Iya no. Iki introne. Iya. Piye? Wis apik. Lho, akhirnya nek arep Loh, barang. tak kira ki nek kowe iki arep dadi apa kae pengarang aransemen. Komposer. Oh, ya tak kira kok tambahi aransemen apa ta apa. Oleh gong 3 mumet ya, Pak. Oh iya. Wis aku mek gong 6 karo gong 1. Maka Madangkara bersama Niken Salindri Kitir Sumilir. Yo. Ayo Ken. Mangan dong.
selalu dalam keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan beri komentar, iki lak tanpa ngangge campur sari ta? Nggih. Tabuhane kanca-kanca Madangkara piye? Nek menurut kula nggih kula remene sing ngeten iki. Tenane lho. Nggih. Sebabe
Sebabnya kalau wayangan itu kan identiknya di gamelan. Oh, gamelan. Bener Iya. Sampeyan berarti padha karo bojoku, Nduk. Oh, kabeh-kabeh kok dimadane bojomu. Bojomu lho seneng mbok madane aku nih sing mau. Bojoku seneng ditabuhi gamelan tapi rebab tok, Pak. Nek nyapa? Seneng karo klasik, rebak alus kok.